YouTube channel Kasno CK turut melestarikan budaya bangsa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
enggak kau mau beli duit. Mubazir. Oh no, ya masuk. Bu, bagian keuangan dan kabul. Iji lurus ke bakal limo. Satu nih. Alah, ben lama tiba. So menang aku. Bar mulai kok kono senang nyobakan. Kudunya sadar. Aku wae sing terbar sepatu ceblok yo gak ngono. Mbak men campur ngantuk. Jeru aku. Lah wong iki pepe nake dhewe to, Pak. Lah men jerimu kuwi kon sing tak tek male. Kuwi nampani dhewe. Dadi muni wis mubadir. Ngono. Dadi sing tak tak arek male. Yo no, lah lah yo bohong kono. Kowe, heeh. Lana, kowe. Lana, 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 kowe. Lana, Lana. Ono. Lah kowe, urung. Kok gelem ae? Lah kok gak iso maneh. Ngono. Goblok jayi ta. Wis. Lah kena mana jenenge udun. Aku adu ngetone awakku bae kleru. Iki piye sing di anak rono? Wah. Eh. Apa? Kancelak. Anu, apa ya? Wis piye? Jenenge kabel sing dung dia. Oh rono. Ayo. Sing sing duwe anak rene. Oh rono ya. Oh. Kamu. Eh, ayo. Eh. Ayo. Eh, omong, omong. Lagi Fiona, omong. Lagi Fiona, lagi bucu. Hah? Lagi bucu. Kue, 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 sing bilang piye? Kok gak ngakoni anakmu iki lho. Mu gelem gandunge seneng kok mbacok iki. Eh, sungguhe yo mantep kenalanku akeh. Heeh. Yo wong gak beres kabeh ngono kok eh. Rono, sing jare rono. Ayo. Opo, opo, ayo. Yo. Kami. Yo. Ora. Ora. Wes ana ya. Weh, loro. Ora. Bayu kapan dia nak? Mbak. Bayu. Mainan. Oh. Ya. Ngopo iki? Rara. Oh iya. Oh iya. Ya tak yo tinggal lep. Sing ana rene ngomen. Bayu, ini Joko. Joko-joko ndo. Iki prawane. Iya, rambutnya mejiku ibiniu ya ini. Merah, jingga, hijau. Mejiku ibiniu. White. Hah? Rambutnya kaya lumut, gue tak tau awal lagi manjang ya tadi. Rambutnya baik kan? Eh? Oh, ngapain jatuh! Eh, rumah merah! Gak bilang aku bijani jajan nanti bayar pau ini cok jajan aku jajan pau ini dong ini kok tadi ya udah lu tau ya mancing lele sepulau yakin kok ada pojokan itu suka itu cok itu pesan ya gitu lagi dia aku rono saya ini mudah gede kalau tak beli ini jajan kok dia tak gini loro gini aja gini aja nih gue tapak eh kek ojo ojo khusus khususun syaitan irajin ya ini bisa juga grupnya dewe-dewe bola aku tak rembukan karo timku.
Kowe rebekono karo Bayu. Sing milihne kowe dhewe, kowe kono ya kono aja karo rene. Ngono. Musuhe bab A karo bab B ya dhewe. Lah, ambek sokan, ambek pasokan, wis ora usah. Amal kita hujan. Ayo loro yo. Oke. Ya. Anak gak gue. Ini orangnya kalau ada jalan ujung. Ayo sayang.